Halo coy, bali maneh neng sing poi gaming main battle cat ya. Saiki aku arep kei tutorial ngalahke bos chapter siji kingdom ya. Plus bos enemy ini bentuke iki coy. Nanti kok ada banget ini. Nah, ini gundul prongos coy. Ya. Saurungnya gue equipe nganggo normal cat KB. Tapi Nek lagi pemula, saurungnya rampung ke chapter siji, levelnya maksimal mungkin level 10. Jadi nek iso di upgrade sik tekan level 10 kabeh. Ora kabeh ora apa-apa, sak penting iki Dragon Cat karo Titan Cat di maksimalke sik. Nah, Lizard Cat iki bentuk awal. Engko nek wis level 10 dhewe berubah jadi Dragon Cat. Titan Cat yo nah, nek Titan Cat bentuk awalnya ngene iki. Wis level 10 berubah ini iki. Ya. Terus aja lali nglumpukke gold treasure coy. Gold treasure tiap stake diklumpukke setiap negara coy, tiap kingdom coy. Oke. Nah, iki gold treasure iki penting coy. Mereka ini bisa nge-upgrade statusnya cat. Ini langsung gue dijajal. Nah, kayak coy, sebetul coy gundul promos ya. Tidak nih sih kita sih untuk kelompok sidik. Mergo upgradean ku level 20 dadine damage penguin iki ora pati kroso coy. Dadi ketok noob malah penguin padahal kasine pedes sih. Okay. Nek pas pertama kali ngerampung ke main ke cat cannon yo iso. Intine Dragon Cat karo Titan Cat aja ngasih telat coy. Karo tumbal-tumbal lagi ditok ke nah, rampung coy. Padahal aslinya aku umbian pas ngerampung ke suwe banget tuh coy itu coy. Wis mati tok ge sak-sak e coy. Wis nek wis rampung. Oke. Nek wis iso rampung ke CH1 engko kowe kabeh oleh iki. Nah, oleh iki, oleh Valkyrie. Itu ini lagi. Nah, ini langsung di upgrade tuh yang level 20. Mereka ini berguna lagi coy. Ini capture loro. Nah. Oke coy. Semua nose. Sko aku Kian Zeng Gaming. Ojo lali like, subscribe, bro, komen. Tunggu nih updatean selanjutnya.